Kekugek sadulita mel dilulit. Iya ngapa? Amin sesebutane kok ditambahi dilulit. Mbangane mlegegek sadulita lit. Unjur bubar medeni kuwi to ngudi longkas ora. Gemrubuk terus angine. Ora apa-apa rasa digagas menawa iki angin saka segara. Mungkin ngandel ora, bapak iki pusaka bisa kandha jimat iso jengat. Wastran maca. Marmat maca. Sapa sing arep-arepake patine Petruk? Malah kecilaka. Bareng aku mlaku suwening suwe nggonku mlaku, rekane arep nyileke awak saben esuk aku mlaku paling ora mlaku 6 kilo. Lah kok saiki seprene malah iso pirang-pirang kilo. Andyabala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa gambah unggih srukatite yen sampean iku muring-muring kali sapa? Teko-teko kok muring-muring ka manungsa kae. Sing irunge kaya sosis kae. Lha dikeprok sirahe modar kowe. Deng apa, Truk? Lah kurang ngopo-ngopo lho. Padahal kurang ngopo-ngopo. Kok diunek-unekke. Tobat. Menungsa ora tatan ora ngilo karo githoke. Dapure kaya ngono wis diajati ponokawane kok ngoyak-oyak karo Banowati. Kakang mbok wonten menapa? Dimas ponokawanmu kuwi lho. Ponokanmu mlebu nang Taman Negara ing Ngastina. Dheweke nyangkrimi karo aku. Jarene basane krama aku ki sapa? Basane tresna kuwi apa? Basane kowe apa? Bareng kon ngukara, ukarane kula tresna kan panjenengan. Terus ngoyak-oyak karo aku kae bedes rek kae.